Lebaran ngombe wedang udut Pak Parti terus midangke Rendista syutingnya Permata. Wah hebat, sound system ya hebat Mas Eko saka Mbak Seran. Apa ora kene mbokne dilerke kopi. Kene mbokke dilerke teh. Teh. Terus keri dhewe kene mbokne dilerke apa? Wah, oh, vitamin dong. Cetetan sate. Suara nabu-nabu ini orang bakalan kleru. Oh tenan, pilihnya bening kok dik. Ya iya. Wis kena umpulnya kok gelayaran dik. Pemennya seprene karo anu. Sapa? Tetanggaan karo Mbak Yuku kaya. Wah karo dik unik. Wah iya iya tambah semangat. Angel. Lanjut ya.